Para pamirsa, pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten laladan putih kemawon pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakaning atur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti kang murbeng dumadi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken cariyos cekak seratanipun nggih menika Narka Sodron Budiman kanthi ira-irahan udan pati geni mati. Mugi kemawon cariyos ingkang badhe kula waos menika saged dados panglipur manah panjenengan sami lan saged dipun tampi kanthi renaning penggalih. Sumangga dipun pidhangetaken. Layang ulem durung didumne nanging warta sing ngabarake yen Pak Suprang arep duwe gawe mantu anak barepe sok wulan ngarep kuwi wis sumebar tekan ngendi-endi, meratah sak kecamatan campur darat, bisa uga tekan Jaban Rangkah. Kejaba kondang minangka niyaga tayub, Pak Suprang kuwi jan blater grapyak sumana. Saben kenalane duwe gawe embuh kuwi mantu sunatan ngedekne omah boyongan nganti sepasaran bayi wae ajeg Pak Suprang teka karo bojone aweh sumbangan. Ora maido yen ndeleng penggaweane pancen mung niyaga, ning sejatine kuwi mung samben golek hiburan lan nyalurake kasenengan wiwit enom mula. Pinarsih bojone kuwi jejere kepala desa, mula ora nggumunake yen keluargane Pak Suprang kuwi klebu kasil. Senajan ora sugih mbrewu ning klebu terpandang jenenge sing kawitane Suprang bakat kalah kasebut. Wong-wong seneng nyeluk Suprang Wiro Pangrawit. Anak barepe wadon pamikat sing tas tamat kuliah kedokteran bakal didhauhke karo Joko saka Kalangbret kanca kuliahe. Anake Soni Suwarsono pensiunan kepala SMP sing saiki juragan batik. Undangan wis sumebar, wah tambah santer wartane. Apa maneh ning layang ulem mau tinulis yen Pak Suprang arep nanggap wayang dalange Ki Entus Susmono sing wis jumeneng Bupati Tegal kuwi. Bintang tamune Susi Brahman saka Ponorogo lan Sukesi saka Ngentrung campur darat, lawake Kirun saka Madiun. Umyek sakutha Tulungagung, wong-wong ning warung cethe lan warung sego pecel ngomongne Ki Entus sing jare arep tanggapan ning campur darat, ning pasar sepeda, pasar sapi nganti tekan bengkel motor ya ngrembug niat kajate Pak Suprang. Paribasane kesandung jegluk unine ya Pak Suprang Wiro Pangrawit mantu gedhen nanggap wayang dalang kondang. Aku sing mapan tangga desa karo omahe Pak Suprang wis kerep ditakoni wong. Meh saben wong blanja ning tokoku takon lakone wayang kulite dalang Ki Entus kuwi. Malah wis ana sawetara bakul sing kulino ngetutne dalang kuwi pesen yen sok denge gawe nempel dagangan awujud rokok. Mesti wae aku melu seneng kanthi niate Pak Suprang nanggap wayang. Tokoku bakal kelarisan, rokok lan jajan camilan mesti laris manis. Sandal jepit ya payu, awit akeh sing suk-sukan rebut panggonan ngarep nganti lilo sandale betat. Pandemene Ki Entus ning Tulungagung lumayan akeh
banding karo pandemene Ki Mantep lan Ki Anom Surata. Aku yakin yen sok seminggu maneh dalan-dalan sajrone desaku bakal dilewati penonton. Malah calone tempat penitipan sepeda lan motor uga wis akeh sing disiapne. Nuwun sewu, kula kekalih diutus Pak Pran. Monggo peminten sama matur Pak Soderi Kiambak napa dawuhe Pak Pran? Kandhane sopir Jarno kanthi njawil gegere Mbak Minten. Aku ngarani Mbak sebab umure kacek 10 tahunan tua aku. Yen tak celubu kok eman-eman nuwekne. Tak sawang Mbak Minten mesem ayu kaya eseme bu kepala SD etan dalan kae. Manis tak lirik tangane supir Jarno dolanan beras sing ana karung cedhake ngadeg. Nuwun sewu Pak Soderi, sampun tepang kalian Mas Suprang ta nggih? Garwane Mbak Yu Lurah Winarse. Suarane Mbak Minten ulem banget kaya suarane sinden nyanyi. Napa Pak Suprang Wirapangrawit maksude? Pitakonku negesake jane aku ya wis ngerti lan kenal apik barek dheweke. Pak Suprang kuwi langganan tetep yen butuh rokok lan kopi jupuke ya ning tokoku. Istilahe dudu utang nanging nempil awit ora nganti pendak jam ajeg diwenehi dhuwit. Tepang sae Mbak kula. Lah wonten napa to? Niki wau Mas Suprang ngutus kula awit teng griya tasih repot. Maklum ajenge mantu gedhen ke anak mantune dokter pisan. Mbak Minten buka tas cilik sing dicangklongne. Mas Suprang kajenge ngersai Pak Soderi yen kepareng badhe nyuwun bon barang-barang kebetan iki artone bibar tinggitan terus. Aku nampani kertas sak suwek. Tak waca isine daftar kebutuhan pawon kanggo mantu. Aku mbayangne yen nitik daftare sakmene akeh ana 13 nomor mesti sak pick up dhewe. Apa kula telepon ke Mas Supran riyen nggih kersane Pak Sot yakin panjenengan omong-omongan kiambak bab pitunge ben percados. Mbak Minten nawani karo sajak arep njupuk HP saka tase. Halah, mboten usah Mbak, kula percados mpun kulino kok Pak Prang niku mriki. Wangsulanku karo ngangen-angen sapa pelayanku sing iso ngladeni njupukne barang kaya sing ana daftar iki. Bojoku kok iya pas ana pawon lho. Pelayanku mung loro, Parni lan Yanto. Nom-noman sregep ambak bocah lanang nanging prigel ngedoli bangsane beras lan lenga. Kejaba kuwi aku butuh okole. Mbak Minten urung anggone njupuk HP-ne. Sopir Jarno sing malah dolanan HP-ne embo SMS apa nyopo ra mudeng. Saking maremku kepayon akeh, akhire daftar pesenan kuwi diladeni Yanto lan Parni. Saloke njupuk saka gudang mburi barang yen sing cumepak ning ngarep kurang utawa ora ana. Aku mung kari nyatet barang-barang sing membres kuwi siji mbaka siji. Wiwit rokok, beras, lenga kletik, mie, omben gelasan, omben botolan lan liya-liyane. Tak kalkulasi ora nganti 4 yuta. Enteng kanggone Pak Suprang apa dene Bu Lurah. Barang-barang niki kangge cadangan lho Pak Soderi. Jane nggih empun cemawis kathah, ngelingi tamune sing diundang kathah, kuwatir lek kurang terus nabyak-nabyak Pak. Awek katerangane Mbak Minten karo ngewangi ngusungi barang sing enteng diunggahane mobil pick up. Jarno uga melu noto ning dhuwur bak mobil. Nggih Mbak, leres krenah ngoten niku
pancen wong kaloka grapyak sumana tamune mesti kathah. Wangsulanku ngegongi, jane aku ngerti yen Pak Suprang mesti wis nyepaki kebutuhane mantu iki ado sadurunge, mesti wis ngakon pawongan bau sukune blanja ning pasar wage kono. Wong loro kongkonane Pak Suprang mau tak suguhi omben soft drink saka kulkas, lek kurang tak kon njupuk dhewe. Sing tak bayangake sok tekane gawe Pak Suprang Wiro Pangrawit kuwi lho. Ndahniyo lek rejo, mendahniyo lek marem, duwe anak mantu dokter, gek bisane sugih duwe perusahaan batik, lak iya urip tentrem anake, mergo wis cekel gawe kabeh. Aku uga mbayangne mendahniyo ramene pas Limbo Cange, kejaba dalange superstar, uga bintang tamune sinden kondang lan lawak kawentar. Durung yen wayahe gara-gara mesti jian gayeng, guyon parikena lan tembung campursari sarta lelagon mat-matan jenise Caping Gunung lan Kutut Manggung sing dijenglengne. Yen ora ndelok harak rugi. Sing ora kalah maremku bubar wayangan sesuke bon barang-barang tokoku mesti dibayar dreng lunas. Pick up sing disetijarno wis diputer madhep tumuju prenah omahe Pak Suprang. Mbak Minten nampani nota sing wis tak kalkulasi. Bubar salaman Mbak Minten terus buka lawang mobil, lungguh neng sisih kiwane supir Jarno sing rokok kelepas-kelepus. Ora let suwe mobil pick up isi kebak barang-barang kebutuhan mantu kuwi teleser-teleser tumuju menyang omahe Pak Suprang ing desa Jambu. 10 dina candhake tanggapan wayang kulit wis tancep kayon. Anggone mantu uga wis mungkur. Aku wiwit gumun kok nganti bar sepasaran manten durung ana pawongan kongkonane Pak Suprang nyaur utang. Anak lan keluargane Pak Suprang uga ora mara. Mokal yen anggone duwe gawe dek anu kae kudu tombok, tamune mbludak kok. Para penggede akeh sing teka, mestine becekane utawa sumbangane ya gedhe-gedhe angkane. Padunung biasa ya gembruduk teka, prasasat kaya semut marani gula. Apa nganti saiki kotak sumbangan durung dibuka, durung diitung isine? Bisa wae awit duit tunai sing disimpen Bu Lurah utawa Pak Suprang rak ya isi akeh. Mbok jajal Pak, sowan mrono ae karo dolan. Kernae bojoku. Isin Bu, wangsulanku. Dikira baleni jenang madumangsa ae Bu. Lah terus piye to Pak? Duit ora sithik lho kuwi. Bener Bu, ning wis to, aku yakin Pak Suprang ora bakal mblenjani janji. Nyatane nganti saiki wis pirang. Tenang Bu, tenanglah. Rezeki kuwi ora usah diburu. Teko dhewe. Bojoku wis ora kemrungsung maneh, embuh ning batine awit aku dhewe meneng-meneng ya ngempet. Dina kaping 11 tanpa pamit bojoku, esuk watara jam 09.00 aku mara menyang omahe Pak Suprang. Durung teko omahe, noleh warung kopine mbok museum kok ana sepeda motore Pak Suprang. Aku langsung mara, etok-etok ngopi lan sarapan sego pecel. Anggonku lungguh sengaja golek kursi sing padang, karepku bisa nyawang lan disawang Pak Suprang. Aku mlebu warung, durung lungguh wis disapa dhisik dening Pak Suprang. Janur gunung Mas, ya menten pun dugi mriki. Monggo pinara mlebet mriki. Sapa ruwe Pak Suprang sing ajeg grapyak.
Nggih, pada sarapan ngomah mboten adang Mas Prang, wangsulanku sambil mapakne bokong. Sekul pecel lawe tahu mawon mbok, mboten damel payek nggih. Semantaku nyang mbok iyem. Napa pun bal-balan lho payeke kacang. Takone Pak Suprang sing ngerti untuku wis ora kuat mangan kacang mergo ompong. Nggih Mas, mpun dangu lek damel. Lah yen lawo tahu ya ulet kados daging babat. Kados lawuh sarung amoh Mas. Kandha kula nyotan pisan, kamangka tahu goreng kuwi sing tak pangan isine kulite dikuak. Nganti sawetara suwe Pak Suprang orang ngepok senggol anggone bar duwe gawe. Anggonku mangan ya tak suwi-suwi. Sego sing bar mamah wayahe tak ulu kepeksa tak gayemi maneh ben suwi. Nganti rasane sambel ning ilat anyep wis ora pedes maneh. Malah aku pesen kopi sing panase kliwat supaya katek sinambi ngenteni tembunge Pak Suprang bab barang dagangan sing diusungi minten dulure misan kae lan supire kae. Lancar nggih kajate mantu nika Mas? Takonku mancing-mancing rembug menawa wonge isih kelingan. Angsal donga lan pangestune sedaya lan kanca-kanca klebet sampeyan Pak Dari nika lancar. Kahanan amem maneh, bingung anggonku manah pulung atine supaya kejut lan tangi njur eling yen jek duwe tanggungan meh 4 yuta. Taksih sadian nggih, sajake tansaya ganep isen-isene nggih. Takone Pak Suprang sajak tumuju punjere rembug iki. Angsal donga lan pangestune sedulur lan kanca klebet sampeyan Mas Prang laris. Wangsulanku nirokne ukurane gawe wong loro padha guyu. Nuwun sewu Mas, kandhaku manek-manekne. Mumpung kepanggih panjenengan riyin seminggu saderenge hari H nate utusan Mas Jarno lan Mbak Minten mendhet uber rampe teng toko kula. Lajeng pripun nggih? Jarno lan Mbak Minten sinten niku? Takone kaget. Sopir lan sederek misan Mas Prang. Kula mboten gadah sopir lan sederek namine niku. Aku sing ganti mblengong. Lho, ngakune utusan Mas Prang pengaji meh 1 yuta lho. Pripun iki? Mbok iyem aweh pamryoga rembugane digawa ning omahe Pak Suprang wae supaya luwih tlesih. Sapa ngerti bulurah sing ngakon. Aku sakloron setuju. Aku kaya sapi ditun ngetut lakune motor kaya disawatke enggo teka omahe Pak Suprang lan ketemu Bu Winarsih garwane. Jagongan wong telu tak critakne kabeh kedadian kaya sing wis panjenengan waos ning ukara dhuwur mau. Jebule Pak Suprang lan Bu Winarsih ora ngakon pawongan loro kuwi. Keluargane uga ora kenal pawongan sing tak sebutke komplit ciri-cirine. Pak Suprang malah ora duwe mobil pick up. Uga percaya awit pasediane kebutuhan mantu jan turah-turah tenan. Mesti wae aku mulih ngungkluh. Motor iki dak gas saja abot beler kaya atiku sing lungkrah. Angen-angen pepes aku njur mucuk godhong gedang mupus yen rejeki kuwi wis diatur karo Gusti kang akarya jagat.